Nuwun dumateng sagunging para lawuh ingkang sinebut ing kawontenan. Dumateng para pamirsa sedaya ingkang minulya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngaturaken sugeng dalu saha sugeng pinanggih. Pepanggihan ingkang kalih dalu menika sesarengan kalian kula sakadang saking paguyuban campur sari guyon maton cak percil. Kula sakadang sumedya sowan wonten mriki mboten sanes amung tinimbalan dening panjenenganipun pepunden kula Bapak Slamet so Ibu Hartini. Kene nanyung guyon menapa ingkang dados sedyanipun inggih menika anggenipun ngaturaken syukur agung wonten ngarsanipun Gusti. Awit anggenipun lumampah wonten ing bebrayatan maneka warna lelampahan ingkang dipun lampahi tansah kalebiran berkah saking ngarsanipun Gusti. Kali menika saking sasana pagelaran guyon maton cak percil ingkang sepisan. Kepareng kula sakadang nderek muji syukur wonten ngarsanipun Gusti mugi menapa ingkang dados sedyanipun Bapak Slamet so Ibu Hartini keluarga tansah kalebaran berkah saking ngarsanipun Gusti satu mata cara hayu kang tinuju sembodo ingkang sinedya. Wonten ing wekdal-wekdal menika kawula sarombongan saking campur sari guyon maton cak percil CS nyuwun donga sapa pangestu dumateng panjenengan sedaya ingkang sami rawuh mugi-mugi pagelaran wonten ing wekdal-wekdal menika purwa madya saha wusana mboten manggih aral setunggal punapa-punapa mugi tansah lancar binaringan berkah saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Saha mbok bilih mangke wonten kirang langungipun anggen kula ngaturaken tetembangan saha pagelaran saking guyon maton nyuwun agunging samudra sih panak sami. Para bu ingkang sinebut pangkawontenan saha para pamirsa sedaya ingkang minulya. Sepisan malih kula aturaken wonten ngarsa panjenengan bilih ing dalu menika. Panjenengan sedaya pinanggih kalian kula sakadang saking paguyuban campur sari guyon maton cak percil ingkang ing dalem menika sampun nyawisaken maneka warna ingkang badhe dipun caosaken wonten ngarsa panjenengan minangka lelipur. Pramila Bapak Ibu para rawuh sedaya sumangga panjenengan sedaya badhe kula ajak suka parisuka sarengan kalian cak percil wonten ing pagelaran guyon maton masuk sih. Thank you.
Thank you.
Kono thank you.
Hahaha.